sarto pao noto ngeran noto sing karso tersing karso miwati neng kanyut Gusti Sidatagung Sidatagung ing marmata teka tansah Narbuko waraning kondo kinepit nangeneng budaya luhur mereka dia tepo palupi marsudi teteping darma yang merek kautaman berakani kondoli narik urutin boso dumeng kuno kemusi rasa yang nina rasa ya karaus pelat jari rohang rasa wani berhing diri rasa rumongsong rumangsani irjalmo ilogoco Jarwe, mus rinakup cak ing carito lo bejibus gemar Joni mbak liran yukus satin Amik sani pak laran di bibu Suryo condro miangkartiko Pinur boko tegrating ngawoso Sahari ratri hangi jeri bawono Purwo tekeng dusino gilir mandi Teman dati petanganin dino Sasi, marsi windu kang sarto abad Ketukulan tangkar temangkar kuyusin rambun dari Jawa Patung Kerembia dan tidak padang yang kutu-kutu walang atoku bulan wonom yang bulan tuyo tadi berana enton bawi jalan padang terawangan sunari sanggi wang rawi ini ngarsa merbawani jagat mungbun jagat witan duk mungup-mungup mungbun hangrenu berabang berangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunu sanggi wang arko Atur semua belak kanan kiri ngabangi semua jenar Kapar bawah nari sanggi wang basonto Dan untuk kata nijo Royo royo hamangku gunung Ingin biru moyo moyo Pucuk ing gunung kini melan gendanu Kasur yang praban jono Lenggat lenggut Nganti kaya gunung Maku dong ego Tanpa tawis dan usul angka Allah dasih Dan luar sanggupaya buku Garap tegal sawai Anglu seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sawane kala pirembagan somor wangi sangi bangar koso ya dagu saya inggil katu sunari jagat pus kantor melok dengan kebelah papat lor kidul lekan kulok sunari jagat yang samrubut yodo rebut ijo rebut kekum Palan diri datan ono nyemadani kekuming padu sunaning peringapus Yotolamun papan pelenggah ini lura bagung Risa juga nudah lenggah madaning pendapi
Anang birawi puningkang romo tuwininkang kadang sepuh nolo garing tuwin petruk bagung dadu kemanguru jelimpangan dikogli rabagung ingin daya kapal baring lesan Cacing rojo Amur yang nus Sunyaru Oh.
karura mangrahing muka Rupi ati lar silastuti sujo no sarjono elu kalulun kala tido ditentang kandaning dumadi dandayeng radining karuban rupito sok mana mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tembalang ta rasane aku ling omah teng kelontong bapak piye tole sampeyan lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndek omah. Nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggah ngingkil, Pak. Lenggah ngingkil. Kali kula tak benake mik. Eh iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Heh. Wilujeng rawuhipun, Pak. Heh, pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng saya tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Selamat tekan aku le, cah bagus. Pengestune wong tua tanpa nono. Kula pun dienggo jimat paripen dayane ana ing kasantosan. Mas Petruk wilujeng, selamat Gong. Pengestuku tanpa nono ya le. Nun niki sangat anggen kawulih dadosaken jimat paripen. Dayane ana ing kasantosan amba ana kasantosane lahir batos kula. Ya, ya. Sampun ngantos kejoting penggali margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip iki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa monggo bareng tak cocoke karo Gareng, Gareng yo mbok undangi, Petruk yo mbok undangi. Iki jane arep ana apa tole? Sepisan ngrembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh.
terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi digo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngerti to, Truk? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng sing kena sithik wis cangkeme cerewet. Ayo karo kuwi padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak. Piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Oh, karo wong tuwa wis ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipeng-pengke. Wong iki nek piknik iki nek wis cukup samubarange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke iki piye? Ya wis saiki areng rembug apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho, Truk. Lakon kok Bagong bangun desa iki amargane kowe sing gawe kok ya tok gawe terus mlebu streaming ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk ayo nek ora terus ayo ning ora terus terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa kabeh ditandangi menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu, aku mau tak disebutke. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to le, kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tak bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuan ing para warga apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras apa papan liyane kabeh Pak kabeh tegese kuwi arep mbangun papan-papan sing apik tumraping desa kene ora aku arep kaya Bapak kaya aku piye aku arep mbak nek ngono de dusunku desaku kuwi wis apik Pak wis rukun wis tentrem wis manunggal sing sepuh karo sing enom ya manunggal sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom lah apik kuwi tegese antaraning wong tua karo enom-enoman iki saiki wis manunggal mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pinter njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngregani pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane mula desaku ki wis manunggal saploe aku dadi dukuh lho Pak arep aku dukuh petuk ning nek tumrap kanggo kebutuhane masyarakat aku ki nomor siji Pak sripah aku ora tau ora ketok ada mesti teko terus mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok gotong royong. Apa? Gotong royong.
gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiake ketok. Ning aku mesti ketok. Ayo wi apik le. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gendul, aku mangkat sike. Aca sergep kok. Iya. Ayo apik-apik. Duka e. Ayo. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 jeneng pedukuhane. Iya ya. Iya apik kuwi. Terus nek ana di dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki, nggo konsumsi. Ha iya. Tuku kendok separo-separo sebati. Ha iya. Ha iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksudnya arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ana wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik. Sing elek. Reng, Truk. Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mau anggap Bagong ki wong tipis ah. Aku nek bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Mrene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuake negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindrok-droke. Ngeget-geget iki wong nyam. Sapa-sapa dilalake. Ngono. Cagak tuae negara. Mula kepinterane canom iki dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning jurange kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kae aku lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Tau tak ombe iso nglire lho. Ha ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak narkoba. Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Bel kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis ta percaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo mbasmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunake. Neng maknum-maknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul, aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Ha iki? Seno Tudrak. Lho. Saena Tudrak. Kae ora Sena, kowe iki jenenge kudu Sena, jenenge diganti Bambang. Eta ae ora niat nanggap aku ketok ya, Dra. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku nek kebacut ngundang aku nek ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana apa, Pak?
oknum, aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing okeh sogok hukumane mung 2 sasi 3 sasi. Bandare gleleng meneh. Kok ngono arep rampung iki cara sok kan bandar rampung. Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jenenge iki? Apa to? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement ngono apa? Ora sanggup basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Struktur organisasi pendukungan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Ape, kuwi ape kok. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki duit tak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok gleceh. Pak. Cek sing ngandrempuk ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa gunamu iki sumure asat kok? Heeh. Apa gunamu iki sumbe bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulurke warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ya modar tenan kok. Istilah kaya ngono kok dinggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Bojoku ki maklunga ya, Pak. Eh, nendi? Mbah. Bar tak unake minggat kono, ngono lunga to. Lah wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Ha, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Eh, iya. Aku dhek manung jumakae prihatin, Pak. Eh. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib wae adus keramas aku. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya, waduh. Saiki nek mangan bengi bareng wae. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe ning mburi. Oh, nek juga bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek mamah, maem ki suwe to. Oh, ah untune pasangan. Bojoku nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplo-coplo. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwo rung rembut, mamah nengen rung rembut, mamah ngiwo rung rembut. Entene dombene, aku jijik. Terus aku terus lunga. Golek sendang. Weh. Adus nang sendang jam 12 bengi plung adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tok sing nang isor wit ringin don desa ana ngadem bae lho Pak. Iya iya sing ngendi sing sendang sing isor wit heeh kae lho Pak. Eh kae saluran pembuangan air limbah. Wah mula kok kecinge ra jamak-jamak kudu sendang lho Pak. Udu wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Weh. Jrone aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa nyono-nyono iki. Terus tiba-tiba iki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang-walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara. Bagong, aja kaget. Ulun sing teko. Mbok, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Eh maksudnya piye? Ha kuwi muni ulun sing teko. Engko gak tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawe dewa piye? Yang kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji, pelem pertangga jiwa, loro jambu diponirmala. Mir, Pak, Pak. Sama ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu diponirmala niku napa, Pak?
Heh, diwani muni ngono kowe. Esok utuh-utuh bojoku lung tangi aku wis mangkat ning pasar, golek pelem bertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku ya? Terus apa kae pelem gadung? Pernah-pernah, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem bertangga jiwa, pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah, tak takone ora ana pelem jambu di Ponorogo ya ora ana. Anane ming jambu dersana, jambu air, jambu kluthuk. Jambu monyet. Loh, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Eh urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok timbake elek terus to, Gek. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kuwi ya aneh-aneh nek trailer mangan yo wedi. Asli tenan. Ora ana jambu Diponirmala. Aku arep nyuwun pirsa ngono, Bapak. Nek Bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jadi bapak ini biyen dewa, mbok nyoto mbok ora, ta? Iya, biyen. Biyen sak durunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trimo mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa. Aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen, udu. Bathara ketua kejurusan ora. Rektor. Udu. Dokter, udu. Aku Sangiwang Ismaya. Ismaya iki kakange Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak tara urip ning kayangan iki ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat angger esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake ngundhah malah tekan ndi-ndi sing wigati. Di kowe takon karo aku to, pelem bertangga jiwa, jambu Diponirmala, kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem bertangga jiwa karo jambu Diponirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis bisa njaluk pelem bertangga jiwa karo jambu Diponirmala. Waduh. Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Wel. Ketemu Cak Marlis. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wo. Budhek ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi iki, Pak? Karo cebongan? Wah. Suralaya karo cebongan. Suralaya iki dhuwur kana. Wedian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa cendhelan kuwi kayangan. Aku duwe lho, Pak, gumandul tanpa cendhelan iki. Wis kelet-ket biyen. Apamu yang diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Adi duye, ayo ora. Mandul tanpa cendelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni. Ora dilem. Ken biyen yo ning kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki Bagongin jane edan ora ya. Ayo mbuh karo bapak rung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting jlebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendhelan. Oh iya, paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Ana aku nang isor. Ayo. Kuwi papane Bathara Guru.
papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk Mertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong Endra ingkang Puspita. Kasilir ngasamirana. Amri Toto sirai Om Sekar Maya lali ayo kowe apa itu cakapane mawe mawe raras renane griya ngentut sae jaman nek guyu-guyu mar rasah diampet. Aku lucu toh Pak asbo kene main tak dolani ngene gawe senenge wong tuwa iki ngibadah bakal entuk pahala. Ha iya. Kowe iki ora tau suluke kok suluk. Boyo suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal tak bojo kuwi tak kon nyemprot ben ikine do ilang kaya ora disemprot to jan wis nganti walang mlebu cangkem bareng sing ngertos kayangan sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar. Mbak. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Mbak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti kula nyeluk ora Om. Ngendika ale Om Bathara Guru nek Bagong butuh Pelem Mertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bapak kersa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa niku jam tangane balekke kula. Wih, omene jam tangan ro bapane kok
kon balekke. Alexander Kristen Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Kristen Hakim nganti raimu kok piye? Nang kowe ngapa ndingluk-ndingluk ngantuk apa? Ora. Nah ya. Lelingku ora bener kok. Nggih, Mangke. Disuwun kae, Pak, supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang nantan pepindhan. Anengo, ananging. Ananging nek Bapak mboten kersa. Lho, Gong, arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe atas malam-malam putung mesti kula entekke. Oh ya, tata basa ya ora pernah kok. Jagang sing jero beteng sing kandel. Ngene nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero beteng sing kandel. Aku ora sudi ngaku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem. Apa mau to? Modal ora. Syarat ora dong kok. Pelem. Patang puluhan pertangga jiwa, patang puluh. Pertangga jiwa lan jambu. Dipaku semo. Diponirmala. Diponirmala kula ora trima. Adene dadi anake Semar, menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kari Bapak mikir. Luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak pinake dhewe kaya ngono. Bapak iki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso gayo pertoko jiwa malah tok sak gelut kowe iki wong tuwa apa bocah ora usah cerewet rek kowe nang kene iki angka ikut kowe timun mungkok jaga imbo ana kowe ya ora apa-apa ora ana kowe ora masalah lho aku ning rene iki rak tok undang to aku ngerti sing wigati tak jak rembukan iki bapak Semar kowe iki ping takon menyetujui wae sir kuar kakon dadi seksi ning mripat kowe kira neksane ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau di ora sah rene tok malah keloro-loro atiku. Oh, alah nemu dilakon apa ta. Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Eh, men. Oh, wis kurang ajar iki. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong. Bagong. Tak gayuhke. Oh, tak peluk kowe. Asli tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mas. Jangan ngambaning cangkemku. Aku ini ngambil jeruk langsung tanpa nganggu petungan ya rumah sana yang gepe eh kusik toh nganggu petungan eh ojo ngawu gawar ngawur mergo iki ngembet marang kahanan kayangan Bagong sidem jroning pasewakaken wadyogong tanpa sabawa Lindrombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ngong kurdo kura rek akhiri kiri punang guna magawi ogelari rawang bang ngong jroning kendel Parandri nalika semanten ora semanten Badranaya. Amangsah semedi malah dining. Nalika semanten tenan ingkang pindeng kejawiamu, rawipun Sang Hyang Bathara Guru. Sigra matek aji pameling senggih Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka. Cumara saking Dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun manik maya ya Sang Hyang Bathara Guru karo kagiat Kang Samya Mulat. Thank you.
Silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti koma kawya prondo yang nganti koma kawya prondo Bathara Guru Padurarjo sak pratamu Manikmaya tansah pinanginganing kawidadan niring sami kula Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula unjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Pukulun iya nulo garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula puninggo jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun nyaya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana pono kawan meniki sanget anggen kawundadosaken jimat paripih kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjo Pukulun nyaya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Kakang Semar ginakaken dayaji pameling angrawuhaken dhateng rayipun Manikmaya keparenga kula cemadung dawuh Kakang Mayantaka wonten menapa Kakang blegegek kugek sadulita yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya inggih mboten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Heh iki mung mergo ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kelawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning mergo ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyong ini dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita lawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondhok ya anakku Bagong iki bakal dibangun nanging ing isor rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan
kangaran pelem pertongo jiwa lan jambu dipo nirmolo. Pelem pertongo jiwa jambu dipo nirmolo. Iya iya mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan ya mau mergo aku ki urip ana ing jagat mula tak jaluk lilaning atimu kowe meneh ana pelem pertongo jiwa jambu dipo nirmolo ora ketang mung siji dinggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru ana kawan Bagong dalem apa pancen mengkuning dadi panjaluk kita nggih pancen mekanten Bu Kulun lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten Bagong wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake nglawan jeneng kita nanging ana syarat sranane Bagong syarat sranane napa syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun tatanana liya kejaba amung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning pelem pertongo jiwa lan jambu dipo nirmala ulun jaluk lawan jeneng kita Bagong matur lawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun pono kawan Bagong yen Semar ora gelem nyembah yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ulun ora bakal maringake pelem pertongo jiwa lan jambu dipo nirmala pono kawan Bagong Jaja muntap lir kinetap duka yayasini pe Mitra kocak ngundarandir Hitepnya mangolon coko wadana nirom beranang Hing Bung Dados Kula di dipun paringi pelem pertongo jiwa jambu dipo nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan iya pancen mengkono bapak kudu tata krama karo sampeyan iya pancen mengkono Bagong mula matur lawan bapak kita lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun ulun bakal paring pelem pertongo jiwa lan jambu dipo nirmala lawan jeneng kita apa kawan Bagong piye pak wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah aku tak tata krama karo Bathara Guru aja aja pak wis tinimbangane aku ngasorke derajate bapak tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah daraning para pepundhen utawa para dewa ya kuwi pelem pertongo jiwa jambu diponir mala wis rasah rasah pak rasah bangun desa ora apa-apa mangane aku ngedol karo derajate bapak mangane aku ngedol karo harga dirine bapak ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak ki kakane Bathara Guru nek bapak ora nyembah bapak ora tata krama ki wis sak trepe malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan ning nek wong tuwa kon deku-deku cecikru ning ngarepe sing enom aku ora ikhlas Pak aku ora ikhlas bapak aja nyembah aja tata krama karo Bathara Guru bapak kuwi luwih tuwa nek ana tantri maneh Bathara Guru aku sing tanggung jawab Bagong kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke pelem pertongo jiwa lan jambu dipo nirmala lah iki wis tak jaluke wis kelakon wis kon wis ana syarat-syaratane ning aku ora ikhlas aku ora ikhlas ngene wae pukulun nek upama dijoli batange gareng entuk ora ya truk mulai ya truk ya ngopo ya wah aku jan loro-loro terus kakane kok diar digatekke batang aku ijol bapak iki anggape mau menungso ora tetener nemoni lelakon apa ya kowe lelakon sing ngapa kon ngapake ta iki ijabno reng ijab-ijab dempul murah mboten bareng nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngikrasake ewa semanten paduka pukulan mboten kepareng maringaken pelem pertongo jiwa jambu dipo nirmala sampean mboten ngerti to kula niku bekas maling dadi kula nek nyolong pelem pertongo jiwa kon nyolong jambu dipo nirmala nek ra tak yok sak wite rontok kabeh aja dundang Bagong
Loh, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampean duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampean ngendika mawon, Bagong? Kowe tak paringi pilem mertonggo jiwa jambu dipanen mola. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak, martabak. Kowe nanti martabak ya, Pak? Ora. Sosis dhewe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon, saniki sampean mboten sakokan lenggah teng mriki. Sampean mangkon ndur teng kayangan. Mangkon ndur. Pemertanggo jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, ala dene kula disebut X narapidana. Ameng sebut ning enak banggane ora jamak. Majake penusukane, penusukan-penusukan apa? Nyebat balake ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing areng ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar. Kula ora trima. Yakin niku kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau nguluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klitian nang kene? Sesa muridé nek do tampa rapat are do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa orang wedi aku iki gendone para gendro nameng ditandhingi karo dewaning para dewa ora muntir ora wedi aku yen ngono kita wani karo kadewatan apamu sing tak wedeni Bagong sapa ingkang wani karo para dewa papane bakal tak besmi oke ra masalah Gong, dibesmi iki diapane? Mbok. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, weh, ati wasmuni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata iki kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong. Karang anu ning papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis tumumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Kawi duka. Duku ing para duka iki aku. Nameng ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki duku ing para duka. Rumangsane ketuane duka sak Karang Kadempel. Iya, Pak. Mangsane are ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa. Asane iki tak walik. Dewa macam apa kowe iki? Karep gawe sengsara ning para kawula. Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa berarti sampean iki sembahaning para titah aku sampean mentola ajeng gawe kapitunaning para titah ha weh lah njaluk dunek-unekke wong iki wis malak wong urip kok malak malak apa wong sisi kok tangane papat oh wah mesti dobel-dobel kaya ta ya. Iso ngayahi wong loro mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger nemu.
Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya ngeten. Ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon kecobong. Ayo. Sadurunge sampean ngobong, pring apes. Sabar Gong, sabar. Mangkelak aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumah saku suara aku kaya ming neng kontrol saiki lho, Dru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Hasilku iki men gleleng e. Kasih mbak itu sistem barang e. Bukit mau rapenak-penak. Pesan. Nah sampean arep ngobong karang kajempel kula sing ora trima. Rawer-raweran blas malam-malam tak butuh. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih kenging pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuat kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Oh, Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Endah. Celeng tenan kok sak. Dewa kok dak jo among omongan kaya ngono. Ora meh metu njaba, nek kula tau tuku bel-bel tak doko sanggon-gon, bel totoli pite, pitike ora ngendhog. Lah. Ora ana sangkut paute kok sampeyanake dhewe. Ku iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Ya iki ora gayeng ya ora gayeng kaya. Nek wis aku takon karo kowe Gong anakmu pira kowe mamu mangsuli 16 kok ora kabeh aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku om Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablas nek omong. Pon kula tunggu pripun karep sampean metu njaba mang medal sik mengke kula nututi karo sampean. Kendel yo kendel ning nganggo duga-duga. Wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cedhake. Apa aku ra entuk wani-wani karo Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karo ana ukara karo Bathara Guru manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange Pak Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrah karo sak pepadaning urip. Kowe takon nek aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dae iki ponane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput iki sing gawe jagat sing nem tokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambuté tok. Cukur sisan.
Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Tarakon muhake. Ora dadi rambuté brodol. Caidan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Capek. Kuwanen tenan. Ono. Dadi kowe iku kudu mbah gagas arep ame ngadegan sak sembrono ngene iki nek nek dipikir oke. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae mung tutusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Rengkah. Ngono ya panjenengan. Heeh. Kaya ta aku ki arep bangun desa. Ming sa Bagong mbangun desa. Mula ana tetembungan girilusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ra seneng terus ngrasani, wae tuku lemah yo gombar cengle wae. Mangane sedina ora gane ping telu kok. Nah, wong sugih karo orane wong iki aja diukur karo kahanane. Kadang kala wong sing nang Karang Pradesan iki malah sugihe ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih tegal pirang-pirang hektar ning ora tau umuk. Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang arepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajak ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang ming ndelok gayeng tok. Omong arep gayeng tok nanggap campur sari sadagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troco. Saru troco, sampe rae dhewe. Ning kadang kala nek iso metik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara. Diikuti. Ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengle. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nah ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru. Paham to, paham. Pinter tenan kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Yo bali yo, Truk. Cuma mejak bali ora betah. Loro-loro ya atiku, Truk. Aku nek iki ora betah iso setruk tenane iki. Bagong ngomongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip. Bejo cilaka, sugih miskin. Tak pasai ro sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasaku wajib. Pendemen rasaku. Ora apa-apa wis aton aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Kurasa perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, iya. Wis sasa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku tak belani, Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak toi mati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep rusak adat budaya desaku, sapa sing arep rusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik pahlawan banget lho.
anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak ngono. Atone. Kayane meledak sumbune ngendi? Ha sumbune kuwi nang isor kowe ora. Oh dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak metoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe engko mengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL Klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe sing ana. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipajet. Engko napa ngomong? Kuwi nek dipajet dadane sok yong ngono. Terus metu pajet. Nek anone matapane kepingane metu. Petrus sing wis tau televisi ya, Truk. Wis, wis. Duwe ta Truk kuwi duwe nang omah. Syukur kok pasake Petrus nek mateni ya. Ya. Nek gare ketok ora iso ngomahe elek banget. Ya Truk mulih ya, Truk. Gar mulih terus. Aku keloro-loro nang ning VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Truk ya. Heeh. Kuwi nek dipateni anu di apa jenenge cocokane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyono nit ngono, Truk. Oh iya. Nah nyetel tukokno pulsa ya, Truk. Wah. Kae padha karo ngobot-boti aku. Ambe nyetel pulsa kok nungokke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boros listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Heeh. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kuwi ora sopan kowe DC adine ngene kok nesu. Ala ala. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik diomongke nang kalayak rame. Lah ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge ngragati anakku maning go bayar listrik. Leng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ra ndek listrik. Nang ngau senter. Senter. Senter tak golek kodhok. Kan iso terus taleke kon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis ana Pak, ana masuk ana. Nek arep nganggo salon sing men karo plus. Digathoke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Truk? Ngerti. Aku ora ngerti, aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar, sabar. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagangan ruang ra duwe terus wong goblok ki mangkel aku, Pak. Wis ana ge mangkel, Pak. Iya iya aku tak delok nganggo tembang-tembang to komplit. Komplit. Warga laran WL klasik komplit. Heh nganggo kendang sing dimiringke. Wah, ora mem sing miring ora mem kendange. Sing kendang wae miring. Ape apa kae? Nyetel wong men kari goleki nggo set ACB. Waduh. Komen kari majak nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor 2 ae, Truk. Ya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Ya ya ya. Nek arep kepengin gerajakan cara Banyuwangi sing B. Oh ya. Aku mulai ngro kowe mergane gareng ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso nulis kok. Ya. Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CDB. Ya. CDB CDB. Ngono ya Pak, ya sing ati-ati ya Bagong. Ning nek kalah aja dipaksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandiki para dewa kowe mlayu wae ning bapak. Siapa ya sa iso-iso tak tandangane engko dadi kira aku wong loro saudot terus saurupan. Thank you.
saking panggung sohanya ketiwon tening sasono woro mriki ngeng saperlu nyausaken sohan nampi wonenipun ringgit pacucal minongko perlampito pilih rikalenggan beniko sampun badhe kapurwakan kulo cecering pambio woro mbok pilih saking purwo matyo usono pinanggi toto boso so milah miwasolah buwo ingkang kirang trapsilo mugi panjenengan sami kerso ambedah agunge aksomo ingkang kaparingaken dumateng kawulo. Monggo kita sarengan tirakan kanthi waosan tamit sarengan tumunten panjenengan ringgit pacusal minangka pralambang purwakan niat coro pagelaran malam suntuk kanthi ira-iran Bagong Bangun Desa. Agro Galam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, matur nuwun. Dumateng Ki Sinondugro kersa mandhap panggung saha panjenenganipun sampun.
sarta palo loting ranu tresing karso tresing karso miwati ning kanyut Gusti Sidatagung Om Sidatagung ing Narmada teka tansah Om Sandi dari kemarin ingrat Prami Duto sinapi ngandingan ulun arbuko iwaraning kondo kinupit langening budaya lugur merita dia tepo palupi marsudi teteping darbaing mereh kautaman berakan ikondoli narik nuruting boso dungeng kunong musuh roso yang dinaraso ya karaos kulat jari rohang rosa wandi berging diri rosa rumongsong rumang sandi lir jalmo milu koco jarweh musri nakup caing carito lo bejibus gemlar jurni mbak liran yoi kusatin hamik sani pak laran ribit purwo Suryo condrom yang kartiko pinur boku terating kawoso sahari ratri hangit dari bawono purwa tekeng duksino gilir mandi teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar koyosin rambun koyos jawa pating kerembia dadyo padanging kutu-kutu walang atogo bulun wonom yang bulun tuyo dadyo brana entan wawi calon padang terawangan senari sanggi wangrawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hangrenep gerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi bangarko katul semeblak kenan kiring abangi semenjenar kapar bawahan nari sanggi bang basonto tanunduk katun ijo royo-royo hamangku gunung ingem biru moyo-moyo pucuing gunung kinemelan gendanu kasuren prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangusul ing kawula dasih den luar sang upaya buka garap tegal sawai anglur slur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulugune hanggring raja kayane sawenehna ana pirembagan samarwangi sang hyang arkasa ya dangusa ya inggil katus narik jagad pus katul melok dengan kebelat papat lor kidul wetan kulon senarik jagad yang sama rebut yodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono yang madani kekuunging padu sunaning peringapus nyotolamun papan pelenggahing milura bagung risat juga nedeng lenggah madaning pendapi
Hanang birawipun ingkang rama tuwin ingkang kadang sepuh nalika garing tuwin Petruk Bagong. Dados kumangguru jeneng pangandika kula ora Bagong ingkang dereng kababaring lisan. Oh.
karono tanpa palupi. Ati larsilastuti sujono sarjono kelu. Kalulun kala tido ditem tandaning dumati handayeng ratining karuban krupito om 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 ing nimang sok mana mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tempolong ta rasane aku ling omah teng klonthong bapak piye tole sampeyan kok lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndhe omah nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, Gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono itu gong sia-sia. Lenggang ingkir, Pak. Lenggang ingkir. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun Bapak, sampun. Heh. Wilujeng rawuhipun, Pak. Heh, pengestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng. Sik tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pengestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Mas Petruk wilujeng. Slamet, Gong. Pangestu ku tampan nono ya, Le. Nenike sangat anggen kawulih dadosaken jimat paripe. Dayana ning kasantosan amawa ana kasantosane lahir batos kula. Ya, ya. Sampun ngantos kejoting penggaling margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa? Monggo bareng tak cocokke karo Gareng, Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa, Tole? Sepisan ngerembak perkawis karang kadumpel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye, Le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi kanggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho.
Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngerti to? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karep kuwi padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, ora usah kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak. Piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Lho karo wong tuwa ora wis ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipeng-pengke. Wong iki nek piknik iki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nek ngomah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok di pentingke iki piye? Ya wis saiki areng nembung apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki. Amergane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming. Ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ha iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku malah tadi disebut kae. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep mbangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya Bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek ngono de dusunku, desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Merga kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep apa pintro njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganana pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane. Kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Neng nek tumrap kanggo kebutuhan ning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiak ketok. Ning aku mesti ketok. Ha iya kuwi apik, Lek. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gender, aku mangkat sike. Acah sregep kok. Iya. Ha iya apik-apik. Dukoe. Ha iya.
Mangsane. Nomor siji ne. Aku wong nomor siji nang pedukuhan e. Iya, iya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki, nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo sebati. Ha iya. Heeh. Ah iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksudnya arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ana ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik. Sing elek. Reng, Truk. Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah? Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaing negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindlok-dlokke. Ngeget-get iki wong nyam. Sapa-sapa dilalakke ora. Ngono. Cagak tuwaing negara. Mula kepinteraning canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Ning nek wis dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning jurangking kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kakek aku lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau kakek apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ah ora bae aku ora tau ngekek yo. Apa Pak narkoba. Ah, narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba, kamu akan binasa. Ono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh, bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Ning aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunakke. Ning oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki Seno Tudrak. Loh. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Dul. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebajut ngundang aku ya ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana Pak, oknum aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok hukumane mung rong sasi telung sasi. Bandare gleleng meneh.
Kang ngono kok arep rampung iki cara esuk kapan arep rampung? Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jenenge iki? Apa tro? Awong. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Stratmen apa? Ora sanggup basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Nah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP dijaluki duit ak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok gleceh. Pak. Sing kan dirembug ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu iki sumur bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulur ki warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dinggo. Pahit. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Bojoku ki malungae, Pak. Eh, nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ngono lunga to. Ayo wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Hah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhek manut Jumat kae prihatin, Pak. Eh. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ayo. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Rek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus kramas aku. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya. Waduh, saiki nek mangan bengi bareng wae. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhek ning mburi. Oh, lek jukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku kuwi nek mamah maem kuwi suwe, Tru. Oh, ha untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndentane dombene. Aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga. Golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tok sing nang isor wit ringe. Dul desa ana ngadem bae lho, Pak. Iya, iya. Sing endi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Udu sendang ta, Pak? Udu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbeh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa kenyono-nyono iki. Terus tiba-tiba iki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik. Ora ana swara lawang, walang. Ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teko." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun, Pak. Maksude piye? Ha kuwi muni ulun sing teko. Engko gek tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini, iki
ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu diponirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu diponirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono apa ya? Esuk utuh-utuh bojoku lung tangi aku wis mangkat ning pasar, golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane mung pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus, ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gadung? Pernah-pernah, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah. Tak takone ora ana pelem jambu diponer malah ya ora ana. Anane mung jambu dersana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan, arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu diponirmala. Nah, aku arep nyuwun pirsa karo Bapak. Nek bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare bapak ki biyen dewa, mbuh nyata mbuh ora, ha ta? Iya, biyen. Biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Ha kena apa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere. Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa. Aja mbok anggap elek. Aku mbiyen iki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan. Ora. Rektor. Rektor. Udu. Dokter. Udu. Aku Sangiwang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak ora urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat. Angger esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala, kuwi papane ora nang donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa iki ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis iso njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Waduh. Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Wel. Ketemu Cak Marlis. Loh. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wo. Budhek ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wae dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh pewangunan sing gumandul tanpa centelan kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan iki. Wis kelet ket biyen. Apa kuwi sing diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ha dudu ye, ha iso ora. Gumandul tanpa centelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni. Ora dilem. Ket biyen yo nang kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki Bagong jane edan ora ya. Ayo mbuh karo bapak rung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting clebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendelan. Oh ya, paham aku. Nang dhuwur ta kuwi? Heeh. Mun aku nang isor. Ha iya.